Sampure ganti Jo. Masih bersama New Marga Laras Iriwi Cahaya Notis Multimedia J ini kelihatan wajib Om Bandi tapi Mas Bandi kawasan kawasan Kembelaki Mojokerto yang lagi bersaing seragam ayo Mas Bandi yang punya Kembelaki etan kulon kiri kanan nah etan bek kulon ayo duk Pak Guru Ngari Polaman dulu Sugeng Mirsan live streaming Pak Bawa atur salam kepada Bu Bawa kepada dalam surat ya Bu Bawa nanti Pak Bawa asik goyang asik megol asik goyang asik megol dut dut Rino wangi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan bandala guling tak sayang-sayang rasane koyok wong kedanan cepedak mas tuturungku biyen cedak rawani kondom ane ngopong siramu ninggal boleh anak kondo-kondo Sabendino aku ngalamun tekan omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane koyok wong linglung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus koko tresno kurang bakal halo tak enteni yen kang mas purun aduh pae aduh hatiku kangen temenan kang mas kupulang kang mas kumulining tanah seberang aduh pae aduh hatiku rindu kangen temenan kang mas kumulining tanah seberang Beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang yo sayang elengake nalika yen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang elengake nalika